Agilar gumelaring kademangan widara kandhang bumi perdikan ingkang merdeka dhateng darbi kewajiban asok pajek marang negara Mandura pramila mandiring pribadi dhateng kagura Buddha dening sapa wae mulat mangaler pinatesan gunung Jaladara ingkang dhuwure sasak sundha langit ilining kaya saking harga alingdak pinggok mangandhap pinarya ngileni pasabenan lan pategalan sarta kinarya pangsangane para warga ing widara kandhang dengan mangkono mahanani ureng sandang lan boga sanadyan wis mo katon prasaja nanging resik endah kumata ndayani tebih saking lelara tabining marga pinates tembok ingkang linabur seta dasar anyarangi dinten merdika gendera kumledhet nenggih sang Dwiwarna saben prapatan pinangun cakruk kinarya bawa rasa lan jaga katentremane desa satemah para kawula guyub rukun lan tebih saking Durjana sanadyan widara kandhang para kawulane darbe kapitayan lan agama ingkang mawarna-warna bareng dene samak sinamadan daya dinayan ngurmati siji lan sijine beda panemu ora padu beda agama ora sulaya beda kapercayan ora jigal-jigalan karena wis aprasetya nunggal bangsa nunggal basa lan nunggal negara dalam mukal kademangan widara kandhang anane amung rahayu widodari awit kaprabawan kidemang sagopa ya antya gopa ingkang kadhapuk dadya pangarsa ing kono kademangan widara kandhang wis dadi bumi merdika awit karana ageng lelabetane Ki Sagopa marang Ratu Mandura sanadyan wis lalu ing yuswa nanging karana ledha manata desa mahambet jujur adil lan wicaksana pramila dhateng kalamun maksih den tresnani dening para kawula widara kandhang nalika mangke kepareng lenggah wonten ing dalem limasan kairing ingkang garwan nggih Nyai Sagopi nimbali ingkang putra kekalih nenggih Sang Pakrasana miwah Sang Bratajaya lara ireng
sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh kotaning jiwangga kang mangkono patut sinebut wong sapa sepuh sepi hawa awas roning atunggil luwih dhisik ayo kabeh keluarga Widara Kandhang ndak kanthi ngunjukake rasa syukur marang Purbane Hyang Agung merga ya mung panjenengane kang wis paring malimbaring kanikmatan kamulyan kesarasan lan uga barokah marang sedhengah kita mligine kabeh para warga Widara Kandhang ingkang dipandhegani dening Demang Sagopa ya Demang Antyagopa ya Cahya Kuntadi dudu Cahya Kumala. Jane yen Kumala ya apik awit yen burine ditambahi sari malah Kumala sari. Malah becik. Nyai Yasuda utawa Nyai Sagopi maragake diprayogakne anggon mulunggu. Ya Kyai banget, ora kurang prayoga anggenku Ngabiyantara sembahku katur marang Kyai Sagopa. Ndak tampa agawe bombong ing rasa. Ora keri anakku si Bratajaya dipenakne anggon musuhan. Bapa Demang matur nuwun kaya kurang prayoga anggenku marak ora liwat bediku wae katur ya Bapa. Ya anakku wadon siji-sijine sing ndak tresnani ndak tampa
ora liwat pangestuku maragake tampanana lara ireng. Ndak tampa tanganku loro ndak gegem uga dadi jimating uripku. Ora keri Kakrasana ana sing mastani Kakrasana Krida. Maknane Kakrasana Krida ki apa? Men pirsa kudu dipulinakne nanggap wayang. Kowe sing duwe jeneng Kakrasana aja ora ngerti jeneng perdine Kakrasana Krida. Yen Kakrasana aku ngerti, Krida ki tegese piye? Aja kok omongne sapa-sapa lagi kowe sing tak wene ngerti. Krida ki tegese keri-keri ning dada. Kyai sepuh kaya ngono le ngendika kudu nggih patuladan nggih contoh karo sing nom-nom parandene rembukan sing ora-ora kaya ngono kuwi. Aku goweti nganggo ngono kuwi. Aing gumun ngono lho. Kakrasana dipenakne anggonmu lungguh. Ya Bapak. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku seba liwat sembah pangabektiku kunjuk marang Bapa Sagupa. Ya ger wong gagah ndak tampa gawe bombonge rasa pangestuku maragake tampanana. Ndak tampa tanganku loro ndak gegem awraji jaya kawijayan minggono marang kasantosan ya Bapak. Ya muga numusi kang dadi pandongamu. Lan ngene Nyai, wajibe aku dadi Demang ana ing Widara Kandhang pancen kudu ngaturake sujud syukur marang kurbane Hyang Agung merga duwe anak sing ngracake becik ing tumindak apik ing pakarti. Wiwit saka Kakrasana, Narayana, Brakajaya padine Udawa, Nadyanta Narayana karo Udawa ki arang-arang mulih. Sekaten abuh. Sare ning parandene ya lunga ki mesti ya golek ilmu, golek kapinteran, golek kawruh sing tundane bakal migunani tumrape bebrayan agung. Mula aku kudu syukur marang kurbane Gusti. Anak-anakku wis dewasa, anak-anakku saiki wis gedhe, anak-anakku ri palungguhan iki wis kenek tak sawang. Dadi mungguing Sagupa ukurane wong marem, ukurane wong tentrem, ukurane wong seneng. Kuwi dudu bondo donya, derajat pangkat, sawah ombo tegal jembar dudu kuwi. Ning ukurane wong marem, wong seneng, wong tentrem ki lamun to duwe anak gampang ditata, gampang diatur. Wedaya apa bandane pirang-pirang, keretane pirang-pirang, sawahe ning kono-kono, yen duwe anak mrusa angel ditata, angel diatur, kaya ngono kuwi Nadyanta wong tuwa ki urung mati ning rasane kaya dicembungke ning neraka jahanam. Mula Nadyanta aku ki urip sarwa pas-pasan kaya ngene, anane aku ya mung matur nuwun karo Gusti tur nyatane anggenku dadi Demang, dadi pangarsana Widara Kandhang kene iki enek gunane sing tunggane bisa murakapi tumrape bebrayan agung. Cekak cukup yen kanggo kebutuhane wong akeh. Aku ora bakal awal, aku ora bakal ngundel. Aja mung korban wujude tenaga pikiran, yen perlu korban bondo. Aku mesti ikhlas lahir batin lan ora mung dina iki utawa bengi iki tok. Watone kabeh padha guyub rukun, ben taun bakal tak anake pahargyan. Nadyanta kabeh do bantu, ning sing biayai kabeh iki 90% saka Demang Sagupa iki. Ngono ya Bapak. Kaya ngono kuwi. Mula aku kudu ngunjukake rasa syukur marang kurbane Hyang Agung. Muga-muga putra sing tegese ngentas panandange wong tuwa iki mengko dadi srana mikul dhuwur mendem jero, mulyake lan uga ngaromake asmane wong tuwa. Yen cara tembunge mentereng to tembunge agama dadi bocah mursyid, bocah birul waliden. Merga ning ndi parane yen wis sak umurku mesti bakal nggasi
nyeba utawa swana ngarsane Gusti kang nyipta jagat. Perkara swarga utawa neraka nalika aku besok ning loka baka ya dumunung ana tumindak lan pakartimu. Yen pakartimu apik swarga cadang aku, yen tumindakmu ki ora ndalan tartamtu rasaku kaya intiping neraka jahanam dununge. Ngene kudu kok gatekku kudu kok ngerteni nggih. Lir-lir tandure osumile kang kewajiban telung perkara tutur ukur sembur. Mula mumpung aku isih wagang, aku tak nuturi nyangoni karo anak-anakmu iki ya Nyai. Monggo Bapak ngerdika wae mumpung anakmu sakloron sebono ngarsamu ya. Pakrasana kawan kowe Bratajaya gatekno dawuhipun Bapak. Urip ana donya mbuh dadi apa wae, mbuh dapuk dadi apa wae, wiwit saka dadi panguwasa nganti kawula, pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek pedhi, sing becik kuwi kudu guyub utawa kudu rukun. Nah, sadurunge kowe rukun karo wong liya, kowe rukuna karo awakmu dhewe. Kowe rukuna karo awakmu dhewe tegese antarane lair, batin, jiwa, raga lan sukma, ati, lati lan pakarti kudu rukun. Apa meneh dadi satriya kaya Sika Krasana kuwi antarane batine, pangucape lan tumindake ya kudu rukun, tegese mahambet bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, kowe rukuna karo keluargamu, banjur rukuna karo bebrayan agung. Kowe tak kandhani kekuatane desa kadipaten munggahe nganti tekan negara kuwi yektine sumbere ana kerukunan. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh, sing ora bisa dikalahake dening apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane Ratu Sentana lan Kawula. Ndak baleni meneh ya kuwi kerukunane Ratu Sentana lan Kawula. Sing akeh ratu wis ora gagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isane mung maido karo nyacat marang panguwasa.
Bayen antarane pimpinan lan sing dipimpin atine wis ora gathuk ora mathuk nganti kapan wae negara mau tetep kisruh ora bakal ana tentreme. Mula ratu lan kawula ki kudu rukun dene bisane rukun diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene rasa tresna sing sejati kuwi mapan ana pandonga ingkang tulus lan donga sing bener kuwi ora mung ndongake awake dhewe nanging ya kudu ndongakake wong liya. Tegese yen ratu ndongakake kawulane kosok baline kawulane ya kudu ndongakake pimpinane supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggone nata wong sak negara. Yen bab kuwi bisa mawujud ana negaramu Mandura bakal wiwit saka pimpinan nganti ngisoran uripe mung raharja tentrem bagya mulya kebak barokah ya. Permara rek mangus romyo ngambrang kadi karunaning kaswase aneng marga mamalakung risang konto astrat mojo wong lalu pangulati surya mangkrang sang bayah kumyus hamara ayan Kulo-kulo ingsun sira iku wasandi teman kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu kabeh tuturmu apik lan becik bakal lindak gegem kinarya papakem anggen ku netepi marang darmaning urip. Semono aku bapa rumangsa marem wis mirengake pangandikane bapa nyatane kebak piwulang utama. Aku mung nyuwun pangestu ya bapa muga-muga Kakrasana bisa netepi apa kang dadi kekudangane bapa Demang Saguppa. Mesti wae banyu mili sing dadi pangestuku. Wis ora perlu dawa-dawa sing ndak parahake lan tak wejangake marang kowe. Bratajaya kowe mbantu mbokmu ana ing pawon kana hewadine Kakrasana kaya adat saben. Kowe mlebu tegalan ngrukya bumi garapo lemah lan balimu aja lali nggawa kayu obong merga neng pawon Ripalungguhan iki mbutuhake kayu obong kanggo masak panganan maneka warna. Ya,